Nuwun saking pakurmatan. Kanthi ucapan bismillahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu saking karjan kawilujenggan miwah saha kebagas warasan mugia tansah kajiwa miwah kasarira kunjuk dumateng ngarsa jengandika sadaya. Inna hamdalillah wa syukurillah ala ni'matillah. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah la haula wa la quwata illa billah amma ba'd. Hatur kiram para alim, para ulama, Bapak Haji, Ibu Hajah, Romo Yai, Ibu Nyai, santriwan, santriwati ingkang rinten ugi pantana ratri tansah sumadeng kitab wahyu ning ilahi pinangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhuluring budi. Kunjuk dumateng para pepundhen, para bini sepuh, haji sepuh, sesepuh ingkang sampun kebak ing kawruh pono ing pamawas lebda ing tutur ingkang tansah hanggung amastuti dumateng papoyane kautaman ingkang satu dat genabekten. Katur kunjuk dumateng para pangemban, pangembating praja parampara satriyaning negari ingkang dados pandam-pandam ing kawula tasih ingkang pantes sinuyudan para kawula mliginipun ingkang ngasta pusaraning adil jejeking pamerintahan kadepan koripan bungkal kunjuk dumateng sedaya perangkat ingkang sinuba ing pakurmatan saha ingkang milya ingkang hambugati penyanipun Bapak Suyono Kudrah Ibu Umi Hasanah miwas sedaya keluarga ingkang satuhu kinurmatan, Bapak Ibu para among tamu ingkang tansah kawula hormati, muda taruna saha tarune ingkang tansah sulesti kardi, keluarga besar seni kerawitan saking murni laras ingkang tansah kautresnani saha seniman seniwati lan mliginipun dumateng sagung para tamu kagung miwah sumawana putri ingkang satuhu bagya saha mulya. Purwakane ngatur nuwun sumangga keparenga kawula dherekaken wonten ing wingking panjenengan. Munjuk karo syukur wonten ing panguwasane Gusti Zat ingkang Maha Kawasa Allahu Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanugrahan, kenikmatan taufik saha hidayahipun ingkang awujud barokah kawilujengan, barokah kesehatan lahir sobatos sainten wongri kalenggahan siang rahina punika kita saged makembal manunggal silaturahim derek mangayubagya niat saha jatipun warga ageng panjenenganipun Bapak Suyono kanthi wilujeng rahayu kalis ing rumiyanir ing samikala Allahumma amin ya rabbal alamin. Tumunten rahmat ugi salam tetep katur kunjuk dumateng mustikaning jagat mamaning janma piyantun ingkang sampun kepareng hamiyak swasana hambedah rerungkuting donya tumuju mergining penggesangan ingkang sae ingkang sampun suka tulodo saha tatana dumateng kita sami inggih menika dumateng panjenenganipun Gusti Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rumata dumateng garwa putra sahabat lan sedherekaipun lumeberipun dumateng jengandika sadaya dalasan kawula mugi-mugi kanthi nderek sunahipun ingkang sayektos kita tenggo sarengan barokah syafaatipun fid dini wad dunya wal akhirah Allahumma amin ya rabbal alamin. Siang yaning para tamu sapa renggah kakung miwah sumawana putri ingkang dat kehormatan keparenga kawula hanggembil kamardikan jengandika sadaya ingkang saweg eca lan sakeca wawan pangadikan dene menapa kawula awrat kemandhawuh panjenenganipun sahibul hajat pun Bapak Suyono lan Ibu Umi Hasanah kawula ingkang sampun pinedan sinaraya hambuka wiwaraning suka wenganing wicara widyaraning gandha mangga ngaturaken urut rencaning watata paragian prasaja wonten ngri kalenggahan siang sonten menika. Namung saderengipun ugi panjenenganipun warga ageng panjenenganipun Bapak Suyono kutah keluarga sepisan ngaturaken pambagya wilujeng kunjuk dumateng rawuh jengandika sedaya Bapak Ibu wilujeng siang wilujeng rawuh saka sekecakna ugi anggenipun pinarak lenggah kanthi mardika tumunten ugi ingkang sampun pikantuk pasugatan sugeng anggresaphi pasugatan ingkang sampun kacaosaken. Namung kewala hambok bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan Bapak Ibu warga ageng panjenenganipun Bapak Suyono
bok bilih kirang gubuh kirang aruh papan palenggahan miwah pasugatan ingkang sedaya kelawu kirang ngresepaken wonten ing penggalih jengandika sadaya lumantar kawula hanamung cadhong duka nyuwun lumuntur sih samudra pangaksami ingkang sak ageng-agengipun kunjuk dhumateng handika sadaya. Sagunge panuwun ingkang tanpa pepindhan dene rawuh panjenengan sampun paring berkah soto pangestu mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan atana sahabekta masalah widini wad dunya wal akhirah tumunten dadosaken setunggalipun amal ibadah ingkang saitun danipun pikantuk satraju piwales saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang maltikel teko ugi saking amal keseran ingkang sampun kasdu rawuh paring saha donga pangestu. Dene wigato sing sedya miwah sedyaning manah Bapak Ibu sagung para tamu niatan sohajatipun warga ageng penyaripun Bapak Suyono Bapak Kepala Desa Koriban hajatan niatanipun inggih menika ingkang sampun kasdu netepi darmaning ngasepuh amala keramaaken Kang putra ingkang asisilipun bagus hafid ulil adzkiya ngaten nggih pikantuk kusumaning ayu inggih menika Alvin Nasyatul Wardah putra putri saya menjadipun Bapak Soyarto lan Ibu Endah Cahyani menika wekdal keparing sedaya ngudhuh mantu berkah donga pangestu ingkang kasuwun mugi-mugi anggenipun lelumpan wonten ing madyaning bebrayan enggal tumrap utawa temanten saribit dadosaken balisma ingkang guyub rukun bahagia sejahtera wiwit wonten ing alam bebrayan prapteng wonten ing delahan benjang saged kaken-kaken miwah ninden-ninden bagya samulya sepisan kanggo sak lawas-lawase tumunten dadosaken mujudaken bali wisma ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk saha kawelesane Gusti ingkang murbeng wikan Allahu Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sagung para tamu ingkang dados kehormatan menika acara dan waturaken swirmalih makaryo sesarengan kalian keluarga besar inggih menika paguyuban seni krawitan murni laras ingkang mijil saking tlatah dukuh inggih menika penanggungan kademangan Koriban Kecamatan Bungkal Kabupaten Ponorogo ingkang sampun ngabyantara wonten ngarsa jengandika sadaya wiwit kala wingi dalu nggih ngaten nggih Kang Ahmad nggih wah nggih ngantos menika wekdal saged nderekaken pargian mugi-mugi kanthi wontenipun suka parisuka lumantar keluarga besar saking murni laras saestu ndadosaken birawane penggalih mliginipun ingkang hamegukatipun Bapak Suyono Gotah keluarga piwah sumrambahipun dhumateng sedaya para tamu. Lan ugi makarya sesarengan wontenipun nggih menika Beril Audio Production lan ugi setunggalipun sound system ingkang mapan wonten ing tlatah nggih menika Desa Koriban ugi Kecamatan Bungkal Kabupaten Ponorogo ingkang mangke saged ngregaken swasana saha mangke kasuwun berkah donga pangestu lumampahing pargian purwa madya hingga wisana mugi tansah jinanggung saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala pinaringan rancak lancar boten wonten pambengan halangan setunggal menapa Allahumma amin ya rabbal alamin. Dene ing mangke pramugari wontenipun pargian langen suka parisuka langen beksan kadherekaken kala pribadipun Krempeng Wijaya ugi siraran para kadang pangobyaking sambur sekaligus gedhok ingkang panggi katuraken kadang kula pun Roko Mas Kabul lan ugi kadang kula pun inggih menika Roko Mas Wito SDY lan ugi dipun dukung Widyawati cacahipun wonten ing menika nek boten klentu wonten 6 priyantun nggih. Kadite ingkang sampun ngabyantara wonten ing ngarsa jengandika sadaya wiwit wonten ing jangkala wau wonten senior kawula pun Ibu Marti lan kadherekaken wonten gendokan Hani ngaten nggih. Widyawati ingkang sak kanan kawula wonten nggih menika Mbak Yuli, wonten Mbak Nadi lan ugi wonten Mbak Erna, ugi wonten Mbak Suryanti sedaya mijil saking tatah kota wisata Kabupaten Trenggalek. Mila mekaten berkah donga pangestunipun ingkang kasuwun mugi-mugi pun mboten dados menapa kabeh niki sedaya saking kota Trenggalek wisata luar biasa sing rayu melu sisan lho. Nggih pun to manut sing ngomong rak ampun sedaya paling buka berkah dan pangestu nggih. Kasekecakna ugi anggenipun pirarah kanthi martika kanthi kapurwangan dene mangke wonten setunggalipun gedhok
wonten ing 3 season dene gedhok ingkang kosbindah sabur pakurmatan kunjuk dhumateng ingkang hamabukarso panjenenganipun Bapak Suyono Mbah Lurah Koripan dene gedhok angka kalih menika gedhok katuraken dhumateng perangkat desa Koripan dene gedhok ingkang ketiga sabur pakurmatan kunjuk dhumateng sahyaning para tamu ingkang sampun kasdurawa mila mekaten kangge hanggelak wahyaning mongso kala tumon tinarbuka setunggal gedhok katuraken lumantar umur nilaras konjuk dhumateng saking panjenenganipun ugi ingkang habukati dherewake gedhok kasilarani wontenipun panjenenganipun Oroko Mas Kabul mila kuwaten mbok bilih sampun samapta wegah sawi go ing diri saking umur nilaras gedhok katuraken nuwun.